bojo jan bojoku ayu banget nggih kayak ngon-ngonane wis ditokena dia tuh ngana pira ngono-ngonane siji loro papat ingat tuh sing bener ulangi siji loro 6 salah bae sih kepriwe nyong diwarai ya tak lari kejo ngitung sing bener sing aso ngitung setunggal kali tiga sepira ya sekian semenek ya ora semono gede sekawan dadi papat ingon-ingonane awake dhewe bojo anu papat didol maring pasar wage kena betuku kalung wis cilik kok sampean tek operasi plastik tapi plastik lorek ya main aja kayak ulah penting ya jaga ya gue lah jangan melasi terus kayak gardi panen nang di mau anak orang mau wis kan ya dikibarna ya jo main mandan semringah sabar koten panen tenang ya susu kepengen minum kayak tak obeni tak persena ngajongkong konek wis garing wis tak minumi siji kok garing golek rezeki ayo mangkat alon-alon yo